Lungguh digodak pikiran, ngadeg digodak gawean, maju digodak masa depan, meneng tinggo bahan rasanan. Urip kok asik kaya ngene. Lek gendakane sing omong sak omong-omonge kuwi lho mesti langsung dituruti, wis ora ngenteni engko utawa sesuk. Manute jan wis mbuh ora karuan, tapi lek sing ngomong kok bojone dhewe kok boro-boro dituruti. Ngomong lek urung ping 50 swidak jaran ngono kuwi ya kaya-kaya rong dirungokne, rong dilakoni, rong ditandangi. Ngono kuwi kok mbiyen lek ngomong jerene arepe susah senang bersama. Iya, pas ijek susahe bersama, mbasan wis senenge. Lah kok malah karo gendakane ora yo jan nganyelne. Wong lanange pinter. Ngapa ndur helman ngisor helman. Lek sing dhuwur kena-kena gawe dari polisi. Lah lek sing ngisor nah kok dihelm iku ben nyapa? Apa wedi kepreset apa wedi kebentuk ngono ah. Guyon kale ngamuk. Omongi ya, nek enek salah sijine kancamu sing ngadakne reuni-reuninan ora samelu tai ngasu barang. Wali cethuk kanca endinge dadi molo. Sangko HP dadi gawe sing biyen pacare saiki dadi mantane. Sing maune curhat cerita malih tembus ning dodo akhire ning gubuk asmara. Maune ora enek apa-apa dadi rasa akhire jalaran kulino malih dadi tresno. Jalaran reuni omah-omah dadi bubrah. Gara-gara chattingan malih dadi kelingan. Terus lali sembarang barang. Reunian ora marakne bunga malah dadine susah. Mula nek enek kanca sapa ae sing ngejak aku reuni, aku wegah mergo aku wonge gampang jatuh cinta. Mencintai bojone wong ki sidone piye? Sida lanjut apa sida kukut? Sida kukut kuwi mencintai tok tapi ra iso duweni. Ora yo ngenes. Rondo lho pirang-pirang nyapa mencintai bojone wong. Mas, besok parian tak? Le kecil parian wangsalan kecil sing bagus ora mulih to? Iya. Ayo to. Kudu mulai jenis parian Gampang kudu mulai. Parian kudu mulih. Jajal. Heeh. Janji sabar, mbok ora kesusu. Klambine longgar-longgar mergo kegeden kaos. Ora ketemu gone. Ya men. Manfaat menyusui suami sebelum tidur. 1. Membuat wajah semakin cantik. 2. Baik untuk kesehatan jantung. 3. Istri lebih awet muda. 4. Menghilangkan stres. 5. Menurunkan berat badan. 6. Mencegah stroke. 7. Menambah keharmonisan dan meningkatkan kemesraan. Wow, cek aing ge moal. Tambah manaon aing tambah jelek, tambah buram, tambah burik. Boro-boro susah tambah rayun. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sapa kowe. Aku lho, dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Lah maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kok lho. Pedus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet.
Lah piye lho, guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Keterak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora yo remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet.